Mangga. Bocap kacarita, kecap campur mrica. Asung jarwa pangudeng kadang werda. Mamre suka sagung kang para miyarsa maneman. Maneman. Tepuk tangan. Jarwa pangudanging kadang reda. Ki Patih, ana apa? Kawis tinggal jroning taman sari kene, kok ana piyai putri sing gagah gedhe dhuwur kamangka, wayune tanpa upama. Iki sapa Ki Patih? Mbuh. Nek guyu ki ya sing sembada menika ngeten Kanjeng Ratu kok mbuh. Oh iya. Ki Patih. Tadi sajroning taman kaputren mak bedundu terus ketoprak mak bedundu jumeduleng wanita sing ayu tanpa upama gagah gedhe sembada iki sapa Ki Patih? Mengkene gagak rimang Kanjeng Ratu. Kanjeng Ratu Iya menika Ibu Juli. Sapa kuwi Ki Patih? Ibu Juli menika ingkang lairipun September. Kuwi Juli. Ibu Dwi Juli Purwanti. Kok kowe apal Ki Patih? Maca. Yo. Ger ya. Yen pancen aturmu kuwi bener, mbok coba tidangu Ki Patih. Dek Lurah. Kewanen Kepiye aku kepiye? Kewanen kula niku pun ya bagaimanapun kita hargai kok Dek Lurah mikir. Wah iki pun bar ketoprak kula niku Mas. Oh, iki ke pemain ketoprak. Iya kepiye? Wah, tak jaket tok le manggil ki tenan. Kepiye le manggil? Piye kabare Lur? Kok Lur Malah saya parah iki. Atur nuwun Ibu, terima kasih masyaallah. Duwe lurah akrab, iso momong, iso memajukan itu luar biasa. Tapi kalau ingin sempat maca di medsos ya, di wilayah Bantul niku sing onten lurah wedoke berapa desa, Bu? Ada 6 Mas. Ada 6. Ibu apal? Salasnya Girirejo nggih. Apal nggih. Pundi mawon, Bunda? Tenimo Giri niku wonten 3. Oh, khusus Magiri ada 3. Kalurahan Sriharjo, Bu Titi Istiawatun Khasana. Rawuh piantine rawuh. Mboten wau. Oh mboten. Nggih. Sik rawuh niku Lurah Kebon Agung. Pundi Lurah Kebon Agung? Matur nuwun, Bu. Panjenengan dereng nyawer. Ayo ki. Patih, Pripun? kowe aja ndremis to. Paling ora piye paling. Awake dhewe niki tanggung jawab panitia. Mosok kok siramu njaluk kalau Brabon Agung. Kudune nek nganti beliaunya nanti loro ati nyawer tenan. Aku jalukno sisa. Oh, jebul kere bareng pentas. Monggo Ibu. Nuwun sewu dados ada Bu Brabon Agung, Girirejo, terus tinggal malih Imogiri. Sriharjo. Antar 3 wonten Imogiri. Khusus Imogiri ada 3, yang lainnya di luar Imogiri. Iya. Nah, terus agenda seperti ini merupakan agenda tahunan, Bunda? Ya mboten tahunan, Mas. Mboten tahunan. Apa dinonan? Orang tahunan, dinonan, bulanan apa-apa? Tahunan nek pas duit-duit mawon. Oh ngaten. Nek kula tak nyuwun pirsa kalih penontone, tulung dijawab sing jujur. Penonton sedaya, apabila acara seperti ini diadakan sebulan sekali setuju mboten? Oh, setuju Bu. Kira-kira pripun Bu, judeg napa mboten Bu? Ya tidak. Madya wae. Dan yang paling luar biasa dari beliau ini. Betul. Beliau ini adalah satu-satunya lurah di Girirejo. Tepuk tangan. Kula nggih, Mas. Kepiye? Aku kleruku kepiye? Ayo le melu aku le. Nanti Mlebu kandang. tak kapake. Iki ki yo siji lurah iki ngene iki sak desa kok kono keh lurahe. Nah, Bunda, kalau wingi sampun gabung kedoprakan, acara wayang yo onten, solawatan juga ada. Jadi balan seimbang antara dunia dan akhiratnya. Hiburane ono, religiusnya doanya juga ada. Lah, sameneika raketan siji mawon ngatur ketembang ben campur sari niki yo ketok. Ketok apik. Nyawiji kalian Bu Lurah. Sak niki Bu Lurah pilihane setunggal. Nyanyi nopo hafalan surat-surat pendek.
Doa mau makan. Berat kabeh nih nggih. Napa Bu? Ayo. Lah kula Yo niki wargane Bu Lurah nyanyi. Lah kok nek mangke nyanyi niku bubar. Mboten Mboten napa-napa niki cek ditunggu le bubar Bu. Mboten seapik-apik Bu sing penting nyawiji dadi kanca-kanca campur sari iki rumangsa oh awake dhewe dikaroke tenan gitu. Nggih Mas. Nggih. Lagune napa Bunda kira-kira Bun? Lagune Lungi Teng Asmara nggih. Lungi Teng Asmara keren. Brosing ya pada. Saprene ngono ku ngenteni banci. Kok banci to ya? Janji karo banci. Nggih, Niki nyuwun ngapunten nggih Bapak Ibu nggih. Pripun Bu? Niki Mas Tejo engko mbagi aku lho. Siap tenang mawon. Lah kula niku ngundang Mas Tejo niku bayar ya mah kula kan nyanyi. Kan biar menyatu. Tenang mawon nggih. Satu lagu bersama Bu Lurah Bu Zuli. Tembangnya ada Lungi Teng Asmara. Sugeng midhangetaken dulur-dulur, kita dampingi. Siap. Ampun api-api dak penyanyi niku kalah yo. Semelang nih, ndak salah. Kita tok ra iso wae pokoke. Seprene nggonku ngenteni janji. Keren to. Janji prasetyane ngati kadung tresno mring sliramu dowong bagus raeling dina lan wektu aduh ing ati katon ra bisa ilang Asoy. saya suwe saya ra karuan Tenang ya. Nadyan muntan sagadang aku samar lan sliramu ra kelingan Masuk ra iki masuk. wong bagus tak anti-anti cobicer semoyo wae aku tresno karo kowe Terima kasih. tegane atimu tansah gawe lara iku ora prayoga Aku apa? aku ora bakal mundur aku ora bakal mlayu Yen durung yen durung nanding sliramu umurane napa Bunda? ukurane tresno dudu bondo nanging lungi teng asmara Mosek Jawa Kuto Laras Bersama Bu Lurah. Kalurahan Girirejo sing nyanyi Bu Lurah Kiambak kerja bareng Ariska Audio lho iki matur suwun pun pidhangetaken rumiyin sesarengan Bu Lurah Ibu Zuli Girirejo lho iki Bunda dari awal nggih. seprene nggonku ngenteni janji prasetyane ngati kadung tresno mring sliramu
rasa tresno Bu Zuli siap memajukan Giri Rejo mulane